Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi hamidana bi asrihi bid daraini amin amin ya rabbal alamin. Mata alamaka ay awjada indakal alam wal gham adamu ikbarin nasi alaika aw tawajjuhu bidzam ilaika farjila ilmillah. Ika mata alamaka ing dalem kapan-kapan nglarakake ing sira ay awjada tegese muaking dakai dalem sanding sira alama ing rasa lara wal komalan susah apa adamu ikbalin nasi ora anane madhepe manungsa alaika ing atase sira au tawajuhum utawa madhepe nas bidami kelawan nacat-nacat ilaika maring sira farji mongko baliyo sira ila ilmillahi maring oleh ngawruhine Gusti Allah. Ai ikna tegese trimo sira bihi kelawan oleh ngawruhine Gusti Allah fika ing dalem sira. Waktafi lan ngalapo cukup sira biklan Allah an ilmihim saking oleh ngawruhine manungsa to anas bikali kelawan tegah sira al-muqtadu kang natrapi al-muqtadi kang natrapi lebari maring madhepe anas alika ing atase sira. Wajami damihim lan ora anane nacat-nacatin naslaka maring sira. Paing utama kalamun ana sapa sira ing dalem ngarsane Allah iku mulison kang ikhlas. Ya amalika ing dalem pira-pira ngamal sira makbulan iku ngapungan kang diterima. Fa ayu syai'in mongko utawi jenis suci-suci iku ya duruka. Bahaya nyutom larati apa ayu syai'ing sira. Mingkau nikah ing dalam mingkau nikah saking anane sira ing dalem khalqi ing dalem adike menungso to makhluk iku lae ora ana apa kaunuka ku ala dari kalwas ing atas mung sifat hatta ya tawajawi sehingga padha madhep sapa nasilai kamaring sira bidami kelawan nacat-nacat ora dalan nglarake wa ing kutala lamun sira iku hakiron ante bendoli kang ino mamkutan kang den bendoli di adam iklasika kroran anane iklasiro fa ayu mongko uta intine siji-siji ku yang fauka bisa manfaati apa ayu syai'in ing sira min ibalihim saking madhep nasale kang ngatasi sira walidahum lan ridwanina salangka sang sira wasana himlan ngalamin nasale kang ngatasi sira. Maksudnya ini pun ngeten nalika kula panjenengan niku ora dianggep kalih menungso, boten dianggap kalih menungso, tidak ada apresiasi ya, bahasanya Pak Arun, tidak adanya apresiasi dari manusia. Dewek nglakoni apik ning ora dianggep, tidak dapat napa jenenge aplaus, apresiasi nggih, bahasane napa sing kepenak. Ora digagas, ora dianggap, ora direken, ngoten niku. Kok dadekke susah? Kaya niku kok dadekke susah. Kok dadekke lara teng atine kula panjenengan. Ngoten. Cepet wis tiwas-tiwas tak lakoni ngeten-ngeten wis berjuang warna-warna. Tek bondo barang ora direken, ora dianggap. Misale niku nggih, ada rasa jengkel ngoten niku teng ati, susah, prihatin ngersula. Ngoten. Utawa ada napa jenenge tanggapan dari manusia
ning nanggepi nyacat. Nah niku dipaido malah. Ya enten tanggapan enten direken tapi ning reken malah dicacat. Ngoten, dipaido. Wis ngene wis menanan wis apa-apa dituruti karepe dituruti tekan gone anane ming nemu oleh paidonan. Misale kaya niku. Biasa ta ngoten niku. Akhirnya wegah arep campur, wegah arep obah misalnya ndadekke nang. Nek terjadi semacam itu ya monggo balik maring Gusti Allah. Kembalilah kepada Allah. Kembalilah terhadap perhatian Allah. Nek karo menungso wis ra digatekke saniki sing penting oleh perhatian sengke Gusti Allah. Ngoten mawon. Dadi aling ibadah, aling berjuang, aling nglakoni kebaikan niku mesti dibales apik kali Gusti Allah. Mesti ada perhatian dari Allah. Pun ngoten mawon. Rasa gagas maring perhatiannya manusia, arep direken kono, arep dicacat kono, arep dilem kono. Niku rak pengaruh. Ora padha. Mati berarti ngoten niku. Jadi sing penting niku ya nek dialem Gusti Allah. Dan sing kudune memberikan pengaruh kepada kita adalah nek munculnya pujian ataupun dicacat niku saka Gusti Allah. Niku baru harus ada pengaruh pada diri kita. Nek dialem Gusti Allah atau dicacat Gusti Allah lah niku sing kudu ana sing dadake awake dhewe gelisah ngoten niku. Nek dicacat wae ini sing nyacat Gusti Allah kudune sing berpengaruh niku. Paling sing menungso anak. Justru kadang kala nun sewu nek di ora patek direken, ora patek karo menungso niku ora patek direken, ora patek dianggep malah dicacat kadang kala ora disenengi niku malah aman janjane. Ngoten niku. Nah, kita ora bakal dikongkon, ora bakal diutangi kan ngoten niku. Ora bakal ayo ngoten niku. Niku. Biasane sing wong gelem utang nek mergo geduga sing arep utang. Nek wong sing tukang nyacat ora mungkin wani utang karo awake dhewe. Ngoten niku. Jadi artinya kalau kita itu tidak mendapat apa jenenge tanggapan dari manusia atau dapat tanggapan tapi buruk ya pun mboten napa-napa. Sing penting yang perlu kita perhatikan adalah tanggapan Gusti Allah terhadap kita. Ngoten niku. Cukup ngilmune Allah oleh ngertine Allah maring awake dhewe niki sing kudune diperhatikan niku, sing kudune penting teng mriku niku ngoten niku. Nek awake dhewe niku ikhlas, awake dhewe niki napa murni ning ngamal krana Gusti Allah. Njuk ditampa karo Gusti Allah ngoten niku. Ikhlase awake dhewe ning ngamal ning berjuang terus ditampa karo Gusti Allah. Sakniki nek wis kaya niku apa yang bisa berbahaya kepada kita tentang ora direken niku wau, tentang dicacat-cacat niku wau. Pengaruhnya napa ngoten? Ya kan? Pengaruhnya apa coba? Cacat-cacatane menungso niku wau, le ora ngreken menungso niku wau, bahayane napa kanggo awak dhewe? Nek Gusti Allah wis nrimo amali dhewe. Belas harusnya tidak berpengaruh kan? Ngoten niku lho. Nek kula jenengan niku ikhlas terus ditampa ngamali ngoten niku, kudune wis rasa ngreken ngoten niku ora ana pengaruhe. Lah nek kula jenengan niku kok dibendu karo Gusti Allah. Mergo ora ikhlas. Mergo iki nrasa kecewa karena perjuangan tadi misalnya kebaikan kita tidak dianggap itu terus akhirnya kecewa ngoten rumangsa atine lara kaya niku akhirnya wis oleh lara oleh paido karena yo akhir ora ikhlas niku to jengkel ngoten niku amal kaya niku kan mboten ditampa kali Gusti Allah. Walaupun ora ditampa ngamali karo Gusti Allah
perbuatan baik kita, perjuangan kita tidak ada nilainya di mata Allah, ngoten niku mergo ora ikhlas. Ngoten niku yo pripun ngoten niku. Malah remuk to awake dhewe. Wis jengkel ora oleh apa-apa saka Gusti Allah. Ngoten niku. Seandainya pun dialem karo menungso, misale ngoten. Dialem sama orang-orang, kebaikan kita itu dialem, diapresiasi ngoten niku. Nek Gusti Allah ora nrimo, manfaatnya napa coba? Percuma sama saja kan? Ngoten niku. Mulane sing paling penting niku ya pandangan Allah terhadap kita. Jangan pandangan makhluk terhadap kita. Niku sing paling penting dalam kita berbuat baik, dalam kita berjuang misalkan, dalam kita beribadah dan sebagainya. Niku sing paling penting ngoten niku. Pandangan Allah terhadap kita, jangan memikirkan pandangan makhluk terhadap kita. Nek wis ngoten niku mengki los dadi wong niku penak. Jadi berjuang tanpa pengaruh, tanpa tendensi. Arep nglakoni apik niku ora duwe tendensi macem-macem ngoten. Dadi los mawon kono dialem, kono dicacat, kono sing penting ayo terus mawon. Dan urusan akan berjalan terus, lancar mungkin. Ya dicacat terus, ngelokro terus, jengkel, mandek mungkin perjuangan itu tidak akan berlanjut. Kebaikan itu akan berhenti di tempat nanti, tidak ada kelanjutannya. Ngoten niku lho. Nah, niki lah kanggo kula jenengan sedaya nalika ajeng ngamal, ajeng nglakoni apik, berjuang dalam masyarakat ataupun apa itulah. Niki yang perlu kita perhatikan adalah pandangan Allah terhadap kita. Jangan memperhatikan pandangan makhluk terhadap diri kita. Semuanya prosedural lah niku bener. Apa aturane lakoni pun wonten mawon jalan. Wa ingkana mongko lamun ana kelakuan iku layak nauka ora nrimaake. Layuk ni uka ora nrimaake ing sira apa ilmuhu oleh ngawarwine Allah bi an ahbabta kelawan yento demen sira andat kulaento antut kulaento manjingake sira main bi dalam sartane oleh ngawurune Allah ilmu gadi ing oleh ngawurune liyane Allah hatta yat la'a sehingga napa jenenge ketok apa ghair ngale ikhlas ing ngatasi ikhlas sira wa amal dikalan pira-pira ngamal sira payu dimuka mongko ngegungake sapa ghair ing sira wa balulan nerima sapa ghair ngale kang ngatasi sira fa musibatu kamangka utawi musibahe sira alhasilatu kang hasil kamaring sira bi ajami qanaatika kelawan ora anane nrimane sira bi lan oleh ngawurane Allah iku asad luweh banget min musibati katinimbang saking musibahe sira alhasilati kang hasil biwujudil ada kelawan wujude piloro minhum saking anas bidamika kelawan oleh nacat-nacat ing sira wal iradilan minggu angka sanging sira li ana adamal qanaati krana setuhune ora nanane nerimo bil minai ta'ala kelawan ilmune Allah taala iku ya rujukan ora apa adamul qanaah ila ing sira ilahi maring nas bahwa mongko utawi adamul qanaah iku musibah dan iku wala budalan dan ora wa adamu utawi pilarane annas iku ya rujukan ora apa ada hum ing sira ilahi maring Allah bahwa mengkurat iku faidatun faidah fiwaqin dalam kenyataane utawa perkara kang tuwiba nikmat lan nikmat wa ing kana lamun lan senajan no apa iku musibatan dadi musibah itu ing dalam dohire maksudnya ngeten nek kok pandangan Allah terhadap kita kok tidak menjadikan kita terima orang ndadekake dhewek niki lega ngaten niku
tidak mencukupkan diri kita terhadap pandangan Allah. Jadi orang nyawang, orang ngereken pandangannya Allah terhadap kita misalnya ngoten. Tapi kepingine ya disawang Allah, ya disawang makhluk ngoten niku. Tidak mencukupkan hanya sawangane Gusti Allah tok ngoten, tapi yo kepingin disawang, disubyo-subyo makhluk barang ngoten, direken, dianggap, dipuji-puji, disanjung-sanjung misalnya ngoten niku. Yo men ketok amale, ketok perjuangane misalnya kan. Yo wong niku yo nopo simpati ngoten terhadap kita misalnya. Maka musibah yang terjadi, musibah niku musibah niku. Musibah yang terjadi dengan adanya kita tidak qanaah, tidak lega karo ilmune Allah niku luwih dahsyat daripada musibah mung ora direken karo makhluk. Musibah yang berupa tidak direken makhluk, ngoten maksudnya. Jadi ora direken karo Gusti Allah, gampangnya ngoten. Karena ora lega karo tidak mencukupkan dengan pandangan Allah saja, ngoten. Niki musibah, dan musibah ini lebih dahsyat, lebih besar bahayanya karena amalnya ora ditampa karo Gusti Allah. Gitu. Perjuangannya, kebaikannya boten ditampa kali Gusti Allah. Oleh kesel tok. Ngoten. Iki musibah niki. Gitu. Musibah niki lebih dahsyat, lebih berat daripada hanya sekedar musibah yang berupa orang direken kali makhluk. Ngoten niku. Daripada ora oleh apresiasi itu tadi. Ngoten. Ya minggu tok. Artinya kan begitu gitu. Kesel tok, gebrobyos tok, tuna bahasanya gitu. Bahasanya pakai plastik tuna. Rugi lah pokoknya rugi. Niku. Mula sebaiknya kita itu ya hanya mencukupkan terhadap pandangan Allah terhadap kita. Jangan mencari pandangan makhluk. Saya setuju. Ora ono manfaat, ora ono napa nggih, untungi lah. Disawang karo menungso, disawang karo makhluk niku ora ono untunge. Niku. Gitu. Tapi nek sing nyawang kok Gusti Allah, iki baru sebuah kebanggaan, harusnya begitu. Bangga niku nek disawang Gusti Allah, sawang apik, dialem karo Gusti Allah, bangga kudune. Makhluk ngoten ora ono. Demi disubyo-subyo tok niku hasilé napa to? Materi ora nambahi sugih ya ora gitu. Pengalem-alem menungso niku ora mboten nambahi napa-napa ngoten niku. Malah yang bagi mongko ora sayugi murtika duwe wong kang ngambah dalan maring Allah. Maring murid wong kang ngarepake ngambah dalan maring Allah, apa aya kreta ana apa mahudho nadrihi. Gon nglirike peningale si murid ila maulahu kejaba maring bendarane murid. Sebaiknya seorang murid orang yang menapak jalan, menghendaki menapak jalan menuju Allah, itu sebaiknya, seharusnya adalah sing direken, sing dicari itu pandangan Allah saja. Jangan kepingin pandangan manusia. Orang sebaiknya golek pandangan manusia. Mula fala yafrahu mongko aja bunga sapa murid illa bi ibali kejaba kelawan oleh madhepe murid alaihi ing atase molahu wala yahzan lan aja susah sapa murid illa bi radi kejaba kelawan oleh mengone si murid anu saking molahu. Janganlah berbangga kecuali dengan menghadap kepada Allah, dan jangan susah kecuali dengan berpaling dari Allah. Nek arep bangga ya bangga seneng bunga maring madhepe maring Gusti Allah. Nek arep sedih ya sedih mergo berpaling dari Allah. Ngoten.
Maksudnya ngoten niku. Wala yang dululan aja ningali sapa murid ilal makhlukina maring pira-pira makhluk fi ibari ing dalem adep wala yang rodin lan ora bingung wala matin ora alam wala dzambin lan ora naca. Aja nyawang makhluk arep di napa jenenge diterima monggo, arep ditolak ya silakan, arep dialem monggo, arep dicacat nggih monggo, ngoten niku. Jangan melihat kepada makhluk. Fa innahu mongko sedune al makhlukin iku la yuhnuna ora napa jenenge nyumugi apa sapa makhlukin anu saking abet minallahi saking Allah sayan ing suci. Sebab makhluk niku tidak ada manfaatnya, ngoten. Tidak ada manfaatnya sedikit pun terhadap Allah. Ngoten. Faman mongko disapan wa iku ala wa nglarake ing man apa ada bagi ora anane madhepe si makhlukin aling atas iman au tawaju hukum utawa madhepe si makhlukin bidami kelawan acatile maring man fal yarji mongko becik bali sapa man ilama maring perkara bainahu dalam antarane man wa baina rabbilan ing dalam antarane pangerane man. Dadi no misale kok napa niku wau arep rasa jengkel dilalah arep susah ngoten niku ora dianggep ora di malah dicacat-cacat niku wau misale kok yo arep ana rasa jengkel dengkel nang ati ngoten niki sebaiknya kembalilah kepada hubungan dia kepada Allah. Ngoten. Ngoten niku. Balekke maring pandangan Allah. Wal yaktafilan ngalapo lan becik ngalapo cukup sapa man bin lan oleh aurine Allah biar kelawan tingkah iman dan cukuplah pandangan Allah terhadap dia. Terhadap diri kita nek cara awake dhewe. Wala yuhibran aja demen sapa man ayatul ento ayu kene to manjingake sapa man ma'am ing dalem sartane oleh ngawurine Allah ilmu makhluk ini ing oleh ngawurine makhluk berapa makhluk kata yu'adzimuhu sehingga ngegungake sapa makhluk ing man. Dan jangan sampai terbersih atau malah seneng dadi pandangan Allah yuk ditambah karo kudu disawang makhluk barang niku. Ngoten niku mboten usah. Nek berjuang cukup Allah sing ngertos ngoten niku. Ora usah ngarep-arep pengertiane manusia ngoten niku. Rasa dadan njaluk digugum mangke disubyo-subyo barang dihormati diunggul-unggulake. Kala ngucap sapa Ibrahim Ataimi libati sapi maring sebagiane kancane to santri sinten Ibrahim tadi ma ing apa yang kulo padha ngucap sapa ana sumenung Sofia ing dalem ingsun Ibrahim Ataimi takon maring napa sahabate maring kanca-kancane utawa maring murid niki. Apa pandangan manusia terhadap saya? Ibaratnya gampangnya ngoten niku. Apa pandangan manusia, apa yang manusia katakan, orang-orang katakan terhadap diri saya. Kola ngucap sapa batu asabi yakuluna padha ngucap sapa nasu innaka tumni sira iku murain wong kang riya. Wong-wong niku nganggep nek sampean niku pangeran. Jadi ngoten. Niki Ibrahim Ataimi. Faqala mongko jawab sapa Ibrahim al-ana ing dalem saiki toba wis bagus apa amal. Ya wis malahane nek pancen dianggep wis ben malahane iki berarti wis sampe ngeten iki. Dianggep riyak niku wong-wong nganggep wah kayak pangeran niku malah ben artinya kan pandangan buruk kan niku. Kok dipandang buruk karo menungso malahane ngoten niku. Ngoten. Nek sing penting ora diniati kepengin men dipandang elek ngoten karo wong niku kira kena ngoten niku. Sing penting berjalan sesuai aturan dene kok mengko menungso wong liya kok nganggep elek pun ben jari-jarno. Ora sah mikir ngoten niku. Arep didarani riyak misalnya arep didarani pamer luweh ngoten niku. Sing penting dhek nglakoni apik ngoten niku. Kola ucap sapa bisir-bisir iktafa ngarep cukup sapa Ibrahim Ataimi Allah demi Allah bi'ilmillahi kelawan oleh ngawurune Allah falam yuhib mongko ora demen sapa Ibrahim Ataimi
ayu kira ento manjingake sapa urip at-taimi ma'a ilmillahi ing dalam sartane oleh ngawurne Allah ilmu ngrihi oleh ngawurne liyane Allah. Iki pendapat si Bisir niku yo napa kancane niku sahabat si Ibrahim tadi batu ashabihi. Dia menilai si Ibrahim at-Taimi demi Allah dia mencukupkan pandangan Allah dan tidak menyukai apa bersama dengan pandangan Allah itu ada pandangan makhluk. Jadi malah orang seneng nek disawang mung ora seneng. Mboten. Wa qala lan ngucap dawuh sapa bisrul lafi sukunul qalbi utawi antenge ati ila qabulil madhi maring nrimo den alem iku asaduluwe banget ngalih ngatasi man minal masih timbang saking pira-pira maksiat. Wonten ulama ngendikaken senenge ati, tenangnya hati. Jadi antenge ati. Mergo dialem menungso, ngoten dialem yo seneng yo rumangsa apa jenenge merasa tenang, dialem wong niku merasa tenang, tidak gelisah. Ngoten. Niki lebih berat daripada maksiat. Cara ulama berpandangan ngoten niku, ahli tasawuf berpandangan dialem menungso kok atine dhewek niki tenang ngoten, tenang niku, tenang ya ora sampai bahkan yang tenang. Hanya sekedar tenang, tidak ada rasa gelisah. Niku malah luwih abot, luwih berat daripada melakukan maksiat. Artinya kan koyo-koyo nek napa ada persetujuan karena napa pengalami menungso niku. Dialem menungso berarti kan walaupun yang sekedar tidak ada rasa bangga, ming tenang atau tok ora ana rasa gelisah niku kan seakan-akan tetep napa jenenge tetep seneng dialem wong niku. Kan ngoten gitu. Nah niki. Nah seneng dialem wong iki lho bahaya ngono. Ini bahaya daripada sekedar maksiat. Berarti niku kan nek ngantek dialem wong kok seneng. Mungkin akan timbul napa ibadah ngamal niku krana menungso ae. Seneng dialem niku. Niki masuk pada kategori nopo syirik sing khafi, sing samar, sing kecil kan bahaya malah. Kategori ini mlebu nek ngene syirik orang yang sekedar maksiat biasa. Nek syirik niku dosa sing paling gede malah. Gusti Allah ngapura kabeh dosane manungsa kejaba syirik lho teng Al-Qur'an. Digendikaken. Gitu? Syirik itu ora di ngapura, nek ming dosa-dosa liyane niku kalau Gusti Allah nggih di ngapura, tapi nek syirik masyaallah. Angel abot pangapurane syirik. Wis ora bakal di ngapura. Nek paling gendeng-gendeng paling napa? Weruh barang haram, ngucap elek ngoten niku sih. Niku ya dosa ngoten maksudnya niku dosa niku lebih ringan dosanya daripada syirik. Ngoten niku. Lah niku wau dialem wong kok seneng. Lah niki bahayane mengko mlebu ning kategori syirik. Jadi dalam kita berbuat, dalam kita berjuang beramal, ojo ngarep-arep disawang menu